Napa? Canom-nom ngeten-ngeten iki, Pak. Napa? Terus terange jiwa mudaku meronta-ronta. Enggak Sajake kula kepengin kaya biyen-biyen pas aku tau duwe pacar ngeten-ngeten iki. Ya Iya. Wah, kembar iki. Kembar ya? Kakak. Oh, kakak iki. Kakak Pak. Mas Adi. Pengen melok gak aku dolinan wayang ki lho. Woi, iki dolan opo iki? Wayang ki. Wayang ki ngono. Kok kaya tau ngerti tau. Pak iki jenenge apa, Pak? Kuwi kiai sing gol motor. Woi, aja kori iki, aja. Enggak, ikan kalah tingkah. Oh tidak, dua teman pojokan kaya belek. Belek. Belek loro motor. Tak omongi. Lah kan aku gayane jual mahal. Iya ya, kene lho yuk. Sampeyan malu-malu lah cara ngono ya, Dik ya. Heeh. Malu-malu tapi mau ah. Malu-malu. Ditakoki to Mas Ardine piye iki kajiane? Jadi sudah siap ya. Disambun. Ini Jane kan malu-malu kucing. Heeh. Aku malu-malu asu. Lho, asok malu-malu nih. Aku takut. Sing tegas Mas. Enggak apa-apa, sama kakak enggak usah takut. Aku gak tau lho duit karo wong ganteng luar. Iki mulane iki kesempatan kanggo kene ngono lho. Ya, Bra. Yuk, serang lemak. Wah, aku tak anu apa piye? Pancen bocah ngono kuwi, Met. Dadi kok kelemak-kelemek ora duwe kekendelan, ora duwe kewanen. Bocah meneng. Ini wis. Kersane sampean gawedi, ibaratnya aku ki niken sih. Contoh sih, contoh. Niken. Blas. Saya langsung lah. Mah, Tapi iya tadi kudu diwarai. ngene lho, sampean ya enak. Sampean enggak usah omong sih, kok itu kudu jual mahal. Terus. Ben sing respon wong lanang sih. Terus. Sampean kok ngene. Berarti betae ratu rene kuwi nek kono to. Aku pantauan. Heeh, sampean tak waring ngono. Iya, maju. Jadi responnya wong lanang ki piye? Enek rasa apa ora ngono. Obah sithik, goyang sithik terus. Nah, ya. Semut tadi. Wah, lah iki sing modele kaya kudu digerasi-garese ngono ya. Opo lae iki sing tenang ngono lho. Sing tenang sing halus. Ayo, Mas Adi. Ngomong Mas Adi. Selamat malam. Pokoknya anak kuntil ta? Kuntil anak kuntil. Lah aku diwarai ngono. Oh iya. Ya sing kemayu lho. Lebih gitu ya. Ngono elaren ngomong. Kayak aku karo Golek ngempet kaya udun arep meledos lho kuwi wis suwi. bojomu kayak kira tak rempelan. Lah bojomu kusen kok rempelan. Ya mong. Alah. Hei. Aja ngisor-ngisor terus ya tak lapan. Ya iya. Kok ya perhatian. Bagaimana laman tidak jumpa? Ngono lho, Met yang ngajari. Wis suwi ora ketemu lho cah loro kuwi. Bagaimana perasaan? Aku sangat bahagia sekali. Aku orang Sampeyan yo aja terlalu keras to, Dik. Entek masmu kok sedot-sedote kaya ngene. Udah sing ditulak Mas iki kok. Suarane izinkan aku. Pak, Ardi apa bar katisen loro to, Pak? Kok gruguh sae. Sebenarnya gitu. dan Sebenarnya. Sebolot lagu. Oh, nanti kreativitas. Oh, latihannya apa terus? Sing romantis. Mas Parti. Arti jeneng kok aku. Parti. Kok Parti? Parti tanggoku bakul tentral kuwi. Mas Arti. Malam hari ini aku sangat bahagia sekali bisa bertemu dengan kamu. Apakah hatimu sama denganku? sama apa yang kamu lihat, apa yang kamu rasakan. Ah, sedang satu loh Mas ya. Salah satu yang Nyanyi. Kan yo koras kene sakit. iya podo nasib itu ya podo. Keras. Dang. Ya. Setelah pengen nyanyi bareng. Anu sing sabar yo digladuke ya, Di. Ya, calonnya itu kan. Ayo. Ayo nyanyi apa?
Masa ora takon-takonan wis suwe ra ketemu lho. Nah, wis cukup di WA Cukup. saja. Cukup WA aja. Oke, siap. Nyanyi apa, Di? Nah. Hujan ning sing. Wah, ya. Ayo. Dan Yo, grimingane. Sing lanang kengete sak jagung-jagung. Piye, Met? Biasa. iri ya. Sing lanang gak agresif banget. Yo ngene iki tipeku sing kalem ngene. Sing kalem iki. Heeh. Panjen serasi iki ngono kuwi. Sing wedok rada banter, sing lanang menengan. Kaya aku bojoku rada banter, aku menengan. Asine Budwi kalih kula niku kalem lho, Pak. Alah alah alah, telek. Tapi saestu pada kemiripan jenengan kali Budwi ini kan kali Ardi ada kemiripan. Kemiripan apa? Padha-padha wedi karo bojone terus. Iya. Yo, coba kaya ngomong musik. Yo, kaya ngomong. Yo. Pisan lanjai. Aku gak suka ini aku. Kenapa? Gak gelem ngene-ngene lho. Gak iso ngene-ngene lho. Dikongkon ngene-ngene lho, gak mau. Justru sampean ki malah seneng ki jenenge bocah ki jek polos. Polos. Kurang ngerti kahanane lugu. Yo, Makane wi berarti lagune sing kleru. kudune apa? Lagune aja kuwi. Rene tak warai. Ayo anu sih. Kamu ikut toh, cepetan rene yo. Selak jam iki. Ayo Mbah, melok Mbah. Tintingane Mas. Kamu melok kadung melok ke tengah. Pelok Mas, pelok. Guyon ki guyon. Slendro berarti Mas. Cilianku rambutku dikucur kuncung. Sita. Dicukur. Cukur kok dikucur. Apa bedane? Yo beda to, Dik. Apa bedane? Dicukur karo dikucur. Kucur ki panganan. Kucur panganan. Dicukur ki dipotong. Cilianku rambutku dicukur kuncung. Sabar, Dik. Aku tak teng dhewe lho iki. Enggak, aku yo melok gemes. Iku mau nyanyi selamat ulang tahun paling yo kancane padha jumeneng dek yo. Selamat tahun. Kaya memedi. Iki sing repot, Mas Ardi iki. Nek tanggone kebakaran iki mesti karo bahaya piye to? Kebakaran. Omahe tanggane. Ya ra ngene iki berarti sabar. Sabar. Sabar karo bojone iki manut. Ning aku asine iri karo Mas Ardi lho. Nyapa? Pamane Gusti Allah ki maringi kula wajah kaya Mas Ardi. Wis to. Paling sampean yo komplete, Bang. Brete nemen to. Lebar ngerti ku anak. Tapi lho, untungnya yo gak diciptakne ning sampean, diciptakne ning Mas Ardi. Nah, itulah keadilan Allah Subhanahu wa taala. Sampean elek ngene wis komplete. Elek wis komplete apa meneh digeng ganteng. Malah ki pomo kok awakmu iki cilik. Dasmu gedhi.
Paling gak ketok gagah nomor ndase kuwedi iki piye Lah kan awakmu ciri ndase ora. Gosok. Wes ya. Oke, Mas Ardi sudah. Terima kasih Mas Ardi. Nggih. Sampai ketemu lagi. Yo gak aku. Saya tak sip jauh gitu. Kisbek. Lanjut, Pak. Ya, ini ada fan berat dari Niken Salindri juga Ki Anom Dwi Jogangko. Nek mboten klentu menika saking Sidoarjo. Oh, Nah, Darjo. penjane Mbak Tribuana Dewi Nawang